kula niku bingung. Ngantos kula padoske kiai, kula ngendongani bapak. Ben enggal sehat. Bapak nggih pun kula omongi. Pak nek arep waras ya gek waras. Nek anjane bapak ki wis ora kepengin ngerti karo anak-anak ikhlas kok, Pak. Lah kula matur ngoten niku Petruk kaya ora trima. Wong Petruk niku kecile niku ora tau kok sing jenenge amar kalih bapak. Kecile niku pun nyambut gawe teng Jakarta niku nyampur sari. Ora sok diomong-omongke ngono kuwi. Alah bloko wae iketmu sing prada ora sok kulino tanggo cucuk lampah. Ora ngono kuwi. Muga ngayomono marang praja negari Nyamarta sak isinipun. Nun mangke Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Dwarawati. Sarawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna jimat sesembahan kula. Rawuh wonten ing praja negari Nyamarta Koko Prabu. Saestu ingkang rayipun Darmakusuma. Ngaturaken asung pasegan panakrami tuwin pambagya raharja mugia tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna pengayoman kula wonten ing Madyapada Praptenggelahan Koko Prabu Padmanaba niwangsut menawa mangadilen weh ana sasmintan ingsun jagat bawana langgeng sinunggi tatanawrat Yayi Prabu Darmakusuma inggih Yayi Aji. Kepareng paduka Yayi Aji Darmakusuma ngaturaken asung pasegan panakrami kunjuk wonten ngarsanipun ingkang Raka Indrawati. Tuwin pambagya raharja sampun ingkang Raka tampi karya bombong tias manahipun ingkang Raka Indrawati. Anggenipun ingkang Raka sawan wonten praja negari Ngamarta. Manggih karaharjan tebih saking Rubeda kalih sing Sambikala. Cinaketna marang kanugrahan lan kanjiwanan Yayi. Namung dereng lan sasampunipun kepareng ingkang Raka Indrawati ngaturaken salam taklimipun ingkang Raka mugia tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Aji inggih Koko Prabu sampun ingkang rayi tampi karya Cundaka Panglingga Murda amawa ana kabagyaning gesangipun ingkang rayipun Darmakusuma. Mboten langkung kaskecaken lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten praja negari Ngamarta dinten sakmenika Kanjeng Koko Prabu sampun mboten kirang prayogi pisanipun ingkang Raka Indrawati dinten sakmenika anggen kula sowan ngabiyantara wonten kersanipun Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Aji miwah Koko Prabu Baladewa ing Mandura sarawuh paduka anyarngi dhumateng rawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna wonten praja negari ing Ngamarta ingkang rayi ngaturaken pudya pangasta mugia tansah kunjuk wonten ngarsanipun Koko Prabu Baladewa miwah mugia tansah manggih karaharjan tedhak paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa wonten praja negari ing Indraprastha Koko Prabu Balarama Koko Prabu Baladewa ing Mandura. Jagat pangestu wayah Bathara jagat Pandindra Jaladewaku. Yayi Aji Darmakusuma inggih Yayi Prabu. Kepareng paduka animbali dumateng pisanipun ingkang Raka ing Mandura. Damel bombong dasmanipun ingkang Raka ing Mandura. Wonten sawanipun ingkang Raka ing Mandura sakmangke katampi kanthi bener becik. Damel bombong dasmanipun ingkang Raka ing Mandura. Wondene pudya pangastawa sampun ingkang Raka tampi karya bombong dasmanipun ingkang Raka ing Mandura. Sartanipun wilujeng pisanipun ingkang Raka pun Baladewa. Anggen kula sawan ngabiyantara wonten kersanipun Yayi Prabu Darmakusuma mboten manggalangan setunggal menapa. Yayi namung kepareng kula ngaturaken salam taklim kula mugia tansah kunjuk wonten ngarsa paduka Yayi Prabu Darmakusuma. Yayi Prabu Puntadewa. Inggih Koko Prabu sampun kula tampi akarya bombong penggalipun ingkang rayipun Darmakusuma. Pareng pangestu paduka badhe kula canceng pucing weni dumawing widang ruma keting werdaya saestu ndadosaken cahya nur cahya daging rah kanjiwanan mugi kaskecakna lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Baladewa ing Mandura anggenipun rawuh
Ngabiyantara wonten ngarsanipun ingkang rayipun Darma Kusuma Koko Prabu Baladewa. Yayi. Sampun boten kirang prayogi piswanipun ingkang raka mandur dinten sakmenika. Anggen kula sowan ngabiyantara wonten ngarsanipun Paduka Yayi Prabu Darma Kusuma. Yayaji. Wah. Jlitheng kakangku sarawe jlitheng kakangku aku ngaturake sembah basaku katurun wersane Kresna kakangku Dwarawati. Kresna kakangku kadangipun Kakang Dimas Werkudara Jodipati Yaya Dimas siadiatur basa bekti kelawan pun Kakang wis nak tampa karya bombong tias penggalipun Kakang ora liwat pangestunipun Kakang ing Dwarawati Tampanana Dimas Werkudara. Yo tak gegem dadake jimat ora liwat prayogan nggon mulunggu ana wersane bar kakangku nggon murawuh ngabiyantara ana ing raja negara Ngamarta dina samengko iki jlitheng kakangku ya Kresna kakangku. Yaya Werkudara kaya wis ora kurang prayoga praptanipun Kakang Dimas kadangipun Kakang Jodipati. Bule kakangku aku ngaturke basaku katuru nggon murawuh ana kersane bar kakangku ing Ngamarta. Bule kakangku. Wah, bule kakangku. Werkudara ngaturke basaku katurun ngersane bule kakangku nggon murawuh ngersane barep kakangku. Bule kakangku. Wah, ora gelem nampa atur basane Werkudara. Koko Prabu, piye Kresna? Paduka menika dipun timbali dipun piji dipun dangu rampipun kalian kadang paduka ing Jodipati pun Werkudara menika lho. Gusti, aku tak omong. Apa ya memper, apa ya pantes diprisani kawula seminimbane. Ning atasipun Kakang iki duwe jeneng, Nata Mandura kuwi duwe jeneng jejuluk Prabu Baladewa. Mongko Werkudara nimbali kelawan sawanipun Kakang ngaturke basa kelawan pun Kakang ora kok nganggo jeneng Baladewa kuwi ora, nanging bula-bule. Monggo Werkudara kuwi ya wis ngerti yen to bule kuwi siranipun Kakang ning malah disebutke dening Werkudara. Werkudara, piye? Koko Prabu kuwi kagungan asma ya jejuluk, ya Koko Prabu Baladewa. Mesti wae si Adi Werkudara ngundang ya ndangmu kelawan Koko Prabu Baladewa ya nganggo jeneng sing sak mestine. Saiki aku tak omong karo Kresna kakangku, lan aku tak takon, ya arep takon apa? Yen to aku ngundang Baladewa nganggo jeneng bule, ya nganggo sebutan bule. Apa menurutmu kleru? Apa ya pancen Werkudara kuwi luput? Yen to aku ngundang Baladewa nganggo sebutan bule, tak takon kleru apa ora? Yen to miturutipun Kakang ya ora kleru. Sebabe apa? Ya pancen nuwun sewu wujude Koko Prabu iki bule. Nanging sing ya sak mestine wae to, Di. Si Adi kuwi ndangu kelawan rawuhe Koko Prabu, ya suwane Koko Prabu ning negara Ngamarta ki ya kanthi ukara ingkang sak mestine. Wis ngerti yen to bule kuwi sirikane Koko Prabu Baladewa. Si Adi aja malah nyebut bula-bule. Koko Prabu Baladewa kuwi duwe asma, si Adi aja mbageke kelawan Koko Prabu Baladewa nganggo sebutan bule. Kresna, wonten dawuh balenono ping 50 meneh. Kono wis meneng kowe malah bula-bule. Inggih Koko Prabu kula nyuwun pangapunten. Kula menika namung maringi pencerahan dumateng Werkudara menika. Werkudara, piye? Ya nganggo sebutan sing sak mestine wae, Dimas. Yo. Wah, yen to Baladewa ora gelem tak sebut bule. Teges Baladewa kuwi wong sing ora iso nampa marang kanan uripe. Kena ngopo? Kono Baladewa kuwi wujud bule wis seprana seprene wis 4 taun-taun wis kebiyen. Saiki tak celuk bule kok ora trima. Yen to Baladewa ora trima wujude bule, ya aja ngluputke karo Werkudara ning nutuwa gugata marang kayangan takono karo dewa-dewa kena ngopo Baladewa wujude bule. Wis. Cukup. Aja gawe bingung penggalipun Kakang. Wah, gelem nampa sembahku, gelem nampa basaku ya tampanen, ora gelem ya wis. Yo. Adikku di panenggak Pandhawa Werkudara. Nadyan kanthi abot rasane penggalipun Kakang.
Sembah basane Siadi tak tampa, ora lewat pengestuku tanpa nono. Wenehno kono kapan-kapan tak jupuki. Lho. Apa yo member kaya ngono kuwi Kresna? Apa yo member sing sepisan kowe nyebut aku nganggo sebutan bule, kowe ngundang aku nganggo jeneng bule. Mongko aku ki ndek jeneng Nata Mandura Prabu Baladewa, kowe malah bula-bule. Apa yo member dipresani kawula semene mbane? Ora member yo di member-memberke. Wah, rasane rak yo ora penak. Ora penak ra apa-apa, sing penting aku kepenak. Wis sakarmu. Pengestu tok tampa ora apa-apa, ora tak tampa sakarmu. Wah, yo. Prayoga lungguhmu nang ngersane barep kakangku. Kaya wis ora kurang prayoga, Werkudara. Wah, kok mbulek iki mau ngrembukan karo wong siji wae. Koko Prabu Nadan kula ingkang rayeng Madukara pun Arjuna ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya Arjuna tak tampa rat pangestuku tanpa nono Dimas inggih. Sampun kula pun karya jimat paribe. Ndayana ning kasantosan Koko Prabu Baladewa kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk Koko Prabu. Arjuna ya tak tampa pangestuku tanpa nono Yayi. Dimas kadangipun Kakang Madukara. Inggih sampun kula pun karya jimat mungkin dayani kasantosan lair lan batosipun ingkang rayi Madukara pun Arjuna Koko Prabu Baladewa. Koko Prabu Nadan kula ingkang rayi ing sawet jajar ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Koko Prabu kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk. Ya kadangipun Kakang Yayi Kembar wis tak tampa pangestuku tanpa nono. Ya Yayi Kembar. Tak tampa ral pangestunipun Kakang Mandura tanpa nono Yayi. Dimas kadangipun Kakang pinten tangsen. Sampun kemarang kula pundhya karya jimat paribe. Dayana ing kasantosan Koko Prabu. Mugi kasekecakna lenggah paduka. Ya kaya wis ora kurang prayoga. Kaya ora kurang prayoga praptanipun Kakang. Ana ngersane kadangmu ing Ngamarta Yayi Prabu Darmakusuma, Yayi Prabu Puntadewa. Pinten tangsen. Nun mangke Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tadah wadana. Wondene mbok bilih kula kanggep cumalen anggen kula matur nupriksa lawan paduka. Rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu kekalih wonten praja negari ing Ngamarta. Saestu kula nedya nungsung mawarta nganglungaken jangga nilingaken karna mastuti sabda tama dawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna Koko Prabu. Menawi alit utusan gandhek sak kembaran agengipun utusan Ayaka Praja saking negari Dwarawati teka dinten sak menika sing ngandika paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna kekalih kaliyan Koko Prabu Baladewa rawuh wonten ing mriki. Saestu kula nedya nyuwun dawuhipun paduka Kanjeng Koko Prabu kalih Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Nuwun sewu Yayi. Sadèrèngipun kula matur langkung kathah wonten ngersanipun Yayi Prabu Darmakusuma, langkung rumiyin kula badhe nanjaken dumateng paduka Yayi Prabu Darmakusuma ing Ngamarta. Yayi Prabu nuwun sewu. Sawanipun ingkang ngraka ing Dwarawati dinten sak menika sareng kalih Koko Prabu Baladewa menika kula namung badhe nungsung mawarta sejatosipun wonten menapa wonten negari Ngamarta menika wonten lampahan menapa awit kula nuwun sewu. Teka kaget penggalipun ingkang ngraka ing Dwarawati dinten sak menika. Teka paduka Yayi Prabu Darmakusuma nanjaken babakan wigatosipun ingkang ngraka sowan wonten negari Ngamarta. Nuwun sewu to Yayi. Menapa jengandika sampun ngalimput, menapa jengandika paduka Yayi Prabu Darmakusuma sampun supen. Bilih Sabtu ari kapengker ingkang ngraka ing Dwarawati kadangu sowanipun ingkang ngraka enggal-enggal kula kedah sowan wonten praja negari ing Ngamarta. Malah rikala semanten kepasang yudha katujuh ing nginu Koko Prabu girawuh wonten praja negari Dwarawati. Tumuli dinten sak mangke Koko Prabu Baladewa kula kanthi sowanipun nyaket wonten ngarsanipun Yayi Prabu Darmakusuma. Premu saking mekaten kula ingkang badhe nungsung mawarta nyadong dawuh wonten timbalan menapa wondene paduka Yayi Prabu Darmakusuma amijiani bali dumateng piswanipun ingkang ngraka ing Dwarawati miwah Koko Prabu Baladewa ing sak mangke. Kula nyuwun dawuh ingkang tetela Yayi. Yayi Prabu. Saestu sampun ngantos jengandika paduka Yayi Prabu Darmakusuma kendelan kewala.
Awit sawanipun ingkang raka ing Mandura dinten sakmenika wonten Purjana Garing Amarta menika kula namung nderek dhumateng menapa ingkang dados dawuhipun Nyai Prabu Sri Bathara Kresna niku semanten ingkang nganti ingkang raka ing Mandura supados kula sowan wonten Purjana Garing Amarta pramila saking mekaten kula suwun dawuhipun ingkang tetela saking Paduka Yayi Prabu Darmakusuma menggawi gatosipun menapa wonten paduka nimbali kelawan ingkang raka ing Mandura kaliyan Yayi Prabu Sri Bathara Kresna Yayi Prabu Darmawangsa jagat pangestu wayah Bathara jagat nuwun sewu Koko Prabu sewu-sewu kalepatanipun ingkang rayipun Darmakusuma tandhah wadana cetha kula wantun ngombyongi saha ambayongi dhumateng rawuh paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna. Saestu sejatosipun boten wonten ingkang gumana musik. Saklebeting penggalipun ingkang rayipun Darmakusuma. Kejawi kados pundi anggen kula badhe amarantasi perkawis ingkang dipun raosaken dening para kawula wonten Purjana Garing Amarta Koko Prabu. Pramila kula bingung kenganglengan wondene kula animbali utawi ambayongi dhumateng rawuhipun Koko Prabu Sri Bathara Kresna jagat pangestu wayah kula jagat nuwun sewu Yayi wonten perkawis menapa lan wonten kawontenan menapa ingkang dipun sandhang dipun raosaken dening para kawula Yayi wonten perkawis menapa wonten lampan menapa wonten teka paduka Yayi Prabu Darmakusuma paring dawuh kados mekaten Koko Prabu wonten timbalan sampun wonten tigang candra menika negaring Amarta ketaman pagebluk awit inggih murcanipun oncatipun pustaka Kyai Jamus Myang Jimat kalima sada saking pagedhonganing pusaka nalika semanten oncat saking negaring Amarta kamangka jengandika Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna lan Koko Prabu Baladewa mesti kemawon ugi priksa menawi negari Ngamarta menika boten tinunggon wujuding pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada tartentu para Pandhawa miwah kawula negari Ngamarta sami boten gadhahi kekiyatan prasasat pepes bayu kang tapis tumuli nalika semanten negari Ngamarta menika ketaman pagebluk Mayangkara kathah para kawula ingkang esuk sakit sontenipun katiwasan sonten sakit enjangipun kapralaya menika kanthah sanget Koko Prabu pramila gandeng karaos bingung kenganglengan manahipun ingkang rayipun Darmakusuma kula nedya nyupriksa sartanipun kula nyuniga partikel kelawan ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna ing Ndarawati menggah kados pundi anggen kula badhe ngupadi pustaka Jamus Myang Jimat kalima sada menika Koko Prabu sikra-sikra yen permana ganca sikra ngrakit nawang sesangka nalendra pemarwa sing sang katriku mula katriku mula mangrompaking wadya Kurdakara reka kiri-kiri Tidemadening kawontenan pasewakan negari Ngamarta niku semanten dadi tindrim datan mobat datan musik. Nata ing Ndarawati legeng nganti kowe pratima golek kencana sareng nampi. Sabda pangandikanipun nata ing Ngamarta Sang Prabu. Puntada Sang Prabu Darmakusuma nalika semanten dadi kanyut piranga warja kanu jare wong inang warja jare wong pecok. Nginang ngidwa durung abang, ngidwa durung manjing dasaring pertala kasaru. Geger jaba piyang ngarsa takebing rupa paseban punamuk. Apa to kang dadi darunane? Ana macan apa dikajang medhot saka wonten jawa mung sawanipun tusan saking Karang Kadempel.
Atmanjani Sang Lurah Semar Badra nenggih Sang Lurah Petruk Kanrong Bolong miwah Sang Lurah Bagong pantun minggah mandeng datulung Prajanegari Ngamarta Repeper pindha sata mentar kang samyong mulat mangrombaing para kawula kancana daya piyak jaluk dalan atur wonten ngarsa paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna teka menika katingal sowanipun atmajanipun Kakang Semar Badranaya menika mboten panglipun Petruk Kanrong Bolong kaliyan pun Panakawan Bagong Koko Prabu jagat pangestu wayah pra jagat Yayi mboten nginten babar pisan ugi ingkang raka bilih negari Ngamarta badhe nambi badhe kadayowan inggih menika atmajanipun Kakang Semar Badranaya ingkang kadempel inggih menika pun Petruk Kanrong Bolong kaliyan pun Panakawan Bagong nanging kados pundi kemawon kawontenanipun kula nuwun sewu Yayi Petruk kaliyan Panakawan Bagong menika ugi panakawanipun paduka Yayi Prabu Darmakusuma Petruk lan Bagong menika ugi abdi ugi pamongipun para Pandhawa mila kula aturi andangu dumateng pisanipun Panakawan Petruk kaliyan Bagong mbok bilih ngemu wigati anggenipun nampi atur duta utusan saking Kakang Semar Badranaya Yayi Prabu Darmakusuma inggih Koko Prabu mugi kasekecak lenggah paduka Kanjeng Koko Prabu Sri Bathara Kresna anggenipun rawuh wonten Prajanegari Ngamarta sampun boten kirang mrayogi Yayi Panakawan Petruk Kanrong Bolong anggon musuhan ning Prajanegara Ngamarta muga slamet tekamu Panakawan Petruk Nunamit pasang Kalimantabe tinebena ngilodoni dumawah mring tawang topang linepat ning tulak manusinuwun
kepareng kula sowan wonten ngarsanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Paduka miji dhumateng piswanipun ingkang abdi ing Karang Tumaritis pun Petruk Kantong Bolong wilujeng sowanipun ingkang abdi pun bel gedwel beh. Inggih ingkang abdi pun Tontong Cerot. Anggen kula sowan wonten ngarsanipun Paduka Sinuwun Prabu Darmakusuma mboten manggelangan setunggal menapa. Namung kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk wonten ngarsanipun Sinuwun Prabu Sri Darmakusuma. Ya Petruk ora nganggo Sri. Nun ora nganggo Sri. Oke nggih. Ngersanipun Sinuwun Prabu Darmakusuma, ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya Petruk tak tampa sira atur bekti lawan panjenenganing ingsun. Ora liwat pangestu ingsun wae tampanana ya Petruk. Nun inggih sampun kula pundi akarya jimat paripe dari kasantosan. Prayogakna lungguhmu Petruk sampun boten kurang prayogi sinuwun. Panakawan Bagong padha kanthi slamet tekamu. Anggonmu sowan ana ngarsaning ingsun Panakawan Bagong. Menggariyan sinuwun. Saderengipun kula nampi pandangunipun Sinuwun Prabu Puntadewa kula tak takon, kowe arep takon apa Bagong? Napa teng negari Ngamarta niku mboten dipasangi kipas? Lah ana apa Bagong? Sumuke ra jamake. Nganti dadi banyu kabeh awak kula. Ah, mbok ngeten ora mau-mau. Kene iki kemringet ket mau Gong. Kowe kesumuken apa piye? Heeh, Tru. Iki ora kok negara Ngamarta sing panas iki ora. Ning kowe mau sore ora adus. Ya ora mbabar wirang to, Tru. Anteme sisan malah ora. Nun inggih sinuwun wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Panakawan Bagong wonten ngersanipun Paduka Sinuwun Prabu Darmakusuma. Darmakusuma. Kepareng kula ngaturaken sembah bekti kula kunjuk sinuwun. Ya Panakawan Bagong tak tampa ora liwat pangestu ingsun wae tampanana. Kawula non inggih. Sampun kula tampi karya jimat paripe dayanana ing kasantosan sinuwun. Panakawan Petruk padha kanthi slamet tekamu. Pangestunipun sinuwun utawi Ndara Werkudara wilujeng bekti kula kunjuk Ndara. Ya tatampa pangestuku tampanana. Sampun kula pundhak karya jimat paripe daring kasantosan Bagong padha slamet tekamu. None nggih sampun wilujeng sawanipun ingkang abdi pun Bagong Ndara Werkudara. Mboten enten alangan. Nggih ming niki wau teng dalan niku dalane Gronjal. Negara Ngamarta pun dangu mboten reparasi dalan. Ming diurung nganggo keprus nganti gemblodak awak kula lara kabeh. Ming ngoten niku Kak Ndara. Yo matur ngersani barep kakangku. Sesuk dimen dalane ditandani Bagong. Nggih ngestaken dawuh. Ya nek bengi iki piyantune rawuh. Nek bengi niki piyantune rawuh nggih kula matur kalih Sinuwun Prabu Puntadewa. Yo prayogan lungguhmu. Non sampun mboten kirang sekeca Ndara Werkudara. Panakawan Petruk padha kanthi slamet tekamu Panakawan. Sinuwun Ndarawati lenggah teng mriki. Iya. Nun inggih wilujeng sowan kula bukti kula kunjuk sinuwun. Ya tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Nggih. Sampun kula pundhak karya jimat paripe ndaring kasantosan prayogakna sampun boten kirang payogi. Petruk Kantong Bolong padha slamet tekamu. Sinuwun Mandura wilujeng bekti kula kunjuk sinuwun. Tak tampa pangestuku tampanana Petruk. Sampun kula pundi. Panakawan Bagong padha kanthi slamet tekamu. Wedhe sinuwun Kresna teng mriki. Iya Panakawan. Wis jan. Mesti niki tilik niki. Iya. Sekawit aku sowan ditimbali dening Nyai Prabu Darmakusuma. Wedhe. Wilujeng sowan kula bekti kula konjok sinuwun Kresna. Ya tak tampa pangestu tampanana. Sampun kula pundhak karya jimat. Bagong padha slamet tekamu. Wedhe sinuwun Mandura. Ya. Wilujeng bekti kula konjok. Tak tampa pangestu tampanana. Sampun kula pundhak karya jimat. Penakna. Pun kepenak. Ya. Petruk ana wigati apa sowan tanpa tinimbalan. Sowan ana ngarsaning ingsun Panakawan. Nggih nyuwun pamunten sinuwun. Saderengipun kemareng kula matur ingkang langkung kathah babagan wigatosipun menapa anggen kula sowan wonten ngersanipun
Asinuwun Prabu Puntadewa. Sadèrèngipun menawi dipun keparengaken kula badhe radi majeng anggen kula sowan wonten ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Iya Petruk tak sumanggake Petruk. Petruk ana apa Petruk? Tak timbali sowanmu kowe tak keparengake maju nggonmu sowan teka malah dadi kowe tawang-tawang tangis. Kula mari kecakacan suci wales suwun. Rasane manahipun Petruk kandhang kula menika. Ngibaratipun pepes bayu kan tapis. Mboten-mboten kawonten ingkang badhe kula tempuh kula kedah kados pundi malih kula mboten mangertosi. Piye Petruk eneng apa? Bapak sinuwun. Bapakmu yo gene apa bapakmu ana kahanan sing ora prayoga karo bapakmu? Nggih. Bapak niku mun 3 sasi niki. Sakit mboten mati-matian, mboten mari-mari. Mantil ndasmu lho, Truk, Truk. Kleru kok ya, Gong, sangka gugupku. Bapakmu lara, Petruk, nggih. Larane bapak niku wis kaya wong nek di sawang niku pancen aneh sinuwun. Bapak niku ketoke lara ning kok awake niku didiagnosa kalih dokter niku mboten enten penyakite. Nganti kula golek-golekke wong pinter. Kula niku cubriya nek bapak kenek jengges. Ning jebul tinemune bapak tuku semriki sakit kula niku kanjeng. Petruk matur sing cetha aja kaya mangkono. Yen to aturmu kaya mangkono, aku ora bakal bisa nampa aturmu kanthi prayoga. Nggih. Aduh. Sangka stres kula sinuwun gagas kawontenane bapak. Bapak niku jroning 3 sasi kalih sakniki niku. Bapak niku ketoke kaya wong lara. Ning kok ora lara. Bapak kula caosi daharan mboten didahar. Kula caosi unjukan mboten diunjuk. Nggih sinuwun. Kula niku bingung. Ngantos kula padoske kiai, kula ngendongani bapak. Ben enggal sehat. Bapak nggih pun kula omongi. Pak nek arep waras ya gek waras. Nek anjane bapak ki wis ora kepengin ngerti karo anak-anak ikhlas kok, Pak. Lah kula matur ngoten niku Petruk kaya ora trima. Wong Petruk niku kecile niku ora tau kok sing jenenge amor kalih bapak. Kecile niku pun nyambut gawe teng Jakarta niku nyampur sari. Ora sok diomong-omongke ngono kuwi. Alah bloko wae. Iketmu sing prada ora sok kulino tok nggo cucuk lampah. Ya ora ngono kuwi to, Gong, ngasine aku. Iki kanan darurat tenan. Wis kek matur. Kula niku ngantos bingung sinuwun. Bapak kula dangu kersane napa nggih mboten kersa bloko. Kula dangu napa sing dikarepke saking anak-anak niku napa bapak mboten kersa paring dawuh. Iya Petruk nggih. Ning salah sawijining dinten bapak niku sing biasane ora tahu kok sing jenenge tangi tengah wengi niku mboten tahu. Bapak kok mara-mara niku wong kula niku pas niku nunggu kalih Bagong kalih Garing nunggu teng kamare bapak niku nenggo bapak le sakit ki kepiye. Kalih ngenteni dawuhe bapak niku napa nek pancen ana kekarepan sing pengin diaturke anak-anak sago ngrungokke sago ngestokke nek pancen bapak dawuh sesuatu kali anak-anak. Lah bapak niku ujug-ujug mboten mangertosi sangkan paraning bae bapak niku tangi gregah. Mlaku teng kamar mandi pipis. Bapak nggih ngoten niku. Sareng wangsul saking wingking bapak niku paring jawuhe Petruk kowe rene do tak kandhani. Anak-anakku sing bagus dhewe Nala Gareng Petruk karo Bagong rene do tak kandhani.
Aku ki wis mataun-taun dadi pamonge para Pandhawa. Aku wis mataun-taun ngetutke bendaramu Sinuwun Puntadewa, Ndara Werkudara, Ndara Janaka, Ndara Kembar. Seprana seprene rumangsaku kok negara Ngamarta ki urung ana undhakane ya Petruk. Kanane para kawula Ngamarta ki tansah nungsang puyang numbuk bentus ngudel bingung. Ya pancen bener nuwun sewu, Sinuwun Prabu Puntadewa kae pancen ratu ingkang duweni gelar ya sebutan ratu ingkang getihé putih. Nanging pranata kanane para kawula kok ora isa Petruk. Lah kula madheg ati kula Bapak ngendi ngoten niku. Lah nek ngaten berarti Bapak ki cen nyatane ora lara. Ya ming Bapak niku poso. Bapak jroning 3 sasi niku poso. Mikir kepiye kawontenanipun para Pandhawa tamanipun kula nuwun sewu amit sewu punten dalem sewu. Kawontenanipun Sinuwun Prabu Puntadewa kados pundi anggenipun badhe menggalih dumateng para kawula ing negari Ngamarta. Nggih. Lah sareng kula dangu Bapak. Lah Pak, sampean kersane apa? Karepmu apa? Kok kowe ngendika kaya ngono kuwi? Kowe ngucap ngrasane karo Sinuwun Prabu Puntadewa kuwi nek petung aku kurange apa le Sinuwun Prabu Puntadewa nguripi karo awake dhewe? Ya arep awake dhewe iki mataun-taun melu Sinuwun Prabu Puntadewa isih wae kere. Ning saora-orane awake dhewe iki melu matur nuwun ngono lho, Mir. Mergo awake dhewe iki mapan ning negara Ngamarta, mapan ning bumi negara Ngamarta. Awake dhewe iki wis mangan 8 wektu negara Ngamarta. Sithik akeh awake dhewe ngomong karo Pandhawa, akeh awake dhewe diparingi bebana preruba pepanggil karo Sinuwun Puntadewa sakadang Pandhawa. Awake dhewe diayomi ning negara Ngamarta. Ana kok malah dadi ngucap ngapurmu kaya mangkono. Kula getak le Bapak ngoten niku. Nggih, Bagong niki sing wani getak-getak le Bapak. Mbuh seprana seprene kok ora tau kuwalat. Bapak niku diunek-unekke ya ming mendel wae. Ngger diunek-unekke Bagong kali Bapak ming ditinggal udut. Heeh, mongko Bapak niku wetenge gedhe banget. Brengose nganti kandel Bapak niku. Nggih. Sareng kula dangu kersane napa Bapak kersa paring dawuh, Petruk aku ki ora arep duwe karep apa-apa, aku ki ora arep njaluk bondo donya karo Sinuwun Puntadewa ki babar pisan ora. Ning aku ki mung butuh kawulaku semene mbane iki, kawula Ngamarta semene akeh iki aku mung butuh dicaketi karo Sinuwun Prabu Puntadewa utamane para Pandhawa. Yen tawakku dhewe Petruk, aku ora butuh dicaketi karo Sinuwun Puntadewa, mergo aku ki wis pendak-pendak saben ana kewajiban kaprajan mesti aku katimbalan sowan ana ngersane Sinuwun Prabu Puntadewa. Ning kawula liyane ra ora. Kawula liyane iki ora dicaketi karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Ya bener bapakmu iki caket karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Ning kawula liyane iki padha ngrasa yen ta ora ditresnani karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Wekasan pendak-pendak Sinuwun Prabu Puntadewa duwe gawe, para kawula kiwa tengen negara Ngamarta kuwi ora ana sing bantu, malah kepara kadangkala kawula Ndarawati, kawula Mandura lan liya-liyane sing malah kepara nyekseni sartane ngrawuhi sowan ana negara Ngamarta. Nyengkuyung nggone Sinuwun Prabu Puntadewa nalikane sok kala mangsane duwe gawe. Lah kula ngoten niku diam seketika. Njur kersane napa Pak anu Bapak Semar? Wah. Krungu kawula njaba kae muni ngono e, Gong. Ha ya ora apa-apa. Bapak paring dawuh, Petruk, aku ki mung arep ndandani pakartine para kawula. Pakartine para kawula sing padha kaya ngono kuwi pengin tak dandani. Kuwi wiwit saka Karang Pradisan munggahe ning Kutagara. Sing miwiti saka Karang Pradisan ora kok kawulane ning nuwun sewu. Sing miwiti mbangun pakartine para kawula kuwi ya nalindrane dhewe, ya pengarepe dhewe, ya Sinuwun Prabu Puntadewa. Nggih. Nek miturut ngendikane Bapak, ature Bapak kali anak-anak, Bapak niku ajeng mbangun Pura Kencana. Lah Pura Kencana menika napa? Pura Kencana menika sanes kok wujudipun papan ingkang magrong-magrong menika babar pisan mboten. Nanging Pura Kencana menika mujudaken negari ingkang ayem-ayem tata titi tentrem ra wis kaya togong bilung to, Truk. Heeh. Ya kudune kowe togoke. Ha piye cangkemmu amba? Hus. Cangkemmu kuwi
Kowe teko telat kok gong nang glelengmu kira-kira. Ajan aku karo kae iki disebut kembar sial Pak Truk. Ah iya. Heeh, kandhane kok. Nek kancaku dukuhe Madurejo kae wis tertib saiki. Heeh. Wis ora tau telat-telat meneh. Iya, Panjakku sing ndase gedhe iku ya wis tertib saiki. Kok gedhe piye to? Ora awak cilik semono kok ikete ukur 59 ki apa ya tuman. Ah iya ya Kang. Heeh. Pura Kencana mriku sanes kok papan sing magrong-magrong, kencar-kencar, gedhe. Gayeng menika babar pisan mboten. Nanging wujudipun Pura Kencana menika mujudaken negari ingkang ayem-ayem tata titi lan tentrem. Niku ingkang badhe dipun dening bangun dening Bapak Semar Badranaya. Pura Kencana mriku dados salah satunggaling topik pembicaraan kali Bapak. Pura Kencana kuwi ora kok papan ning Pura Kencana kuwi nalar budi pekertine para kawula. Kepiye para kawula carane iso ngulir budi ngasah kadewasan. Seranane ya kuwi dicaketi dening Sinuwun Prabu Puntadewa ya dicaketi dening Nalendrane ya pangarepe. Nggih. Niku ngaten niku. Nggih. Niku ngaten niku. Ning bapak niku tesih bingung. Nek bapak niku nuwun sewu boleh nglakoni mbangun Pura Kencana niku nek cara bapak lho, nek dandani pakartine kula warga bapak niku nuwun sewu mboten kok teges ngapik-apik, bapak niku pun katam. Nek padu kalih simbok kanastren bapak niku ming donga. Salat malam, tahajud, sujud nganti suwi banget niku nganti bathuke gosong. Donga nganten ngersanipun Gusti Kang Karya Jagat nyuwun diparingi pitedah kepiye arep ngrampungi perkara niku. Ning niki rak ngemong wong akeh sinuwun. Iya Petruk. Ngemong wong akeh niku beda-beda pambegane. Teng Pedukuhan Karangkadempel niku enten kirang langkungipun 333 kakak. Niku dereng sing kakak tempel. Niku ngemong wong semono mbane niku angel banget. Ha luwih-luwih kawula sak negara Ngamarta. Bapak niku ajeng tarikan yuran rasul men bapak niku sok kangelan. Mergo ngemong wong semonten mbane niku. Iya Bagong nggih, luwih-luwih kawula negara Ngamarta, mula bapak paring dawuh, Petruk, Gareng Bagong, lek aku arep mimiti mbangun Pura Kencana ki ora mung cukup aku ndonga umel-umel uwil-uwil. Ning kudu nggunakake syarat-sarana. Lah syarat-sarane napa bapak paring dawuh, Petruk, gandeng negara Ngamarta kuwi duwe daya, iso duweni daya. Lan negara Ngamarta bakal tentrem, bakal ayem-ayem yen to tinunggon pustaka Jamus Miyang Jimat Kalima Sada. Mula kowe tak kongkon sowan ing negara Ngamarta boyongen pustaka Jamus Miyang Jimat Kalima Sada. Sisandene Pandhawa 5 jangkep aturana rawuh ning Karangkadempel. Niku muga pangandikane bapak ature bapak sing kedah kula aturaken, kula dugiaken Sinuwun Prabu Puntadewa. Pramila walih-walih menapa sinuwun? Sowan kula mriku mboten wonten wigatos sanes kejawi kula badhe amboyong. Wujudipun inggih menika pustaka Jamus Miyang Jimat Kalima Sada sinarengan Pandhawa gangsal rawuh wonten Padukuhan Karangkadempel. Niku mawon nek diparingi kula ngaturke panuwun wondene dipun maringaken wondene mboten dipun maringaken kula nyuwun alasan lan katerangan ingkang gumathok sinuwun. Kagiatrisan kapiranguri nangkul kinempit-kempit dosang retnaning bawana ya tukang palangati. Jagat pangesumur wayah para jagat sinuwun Ndarawati. Iya Petruk nggih. Dawuh sinuwun. Panakawan wonten dawuh. Aja kaget yen to paripaksa aku ingkang kudu wangsulan kelawan kowe. Oh nggih kersanipun. Mangerti ya. Jroning masewaken negara Ngamarta iki mau ngrembug babagan pustaka Jamus Miyang Jimat Kalima Sada. Ingkang wasana Tulung Candra oncat saka pagedungan pusaka murca saka negara Ngamarta. Bila. Ha nek ngaten negara Ngamarta mboten dinenggan pustaka Jamus Miyang Jimat Kalima Sada. Ora. Mula anane aku prapta sowan ana ngersani Yayi Prabu Darmakusuma iki mau. Ingkang wigati aku disuwuni dawuh, aku disuwuni priksa.
kepiye kahanane lan ana ngendi dununge pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada merga kawula negara Ngamarta iki padha nampa pagebluk nampa welaking Jawata akeh ingkang esuk lara sore ketiwasan sore lara esuk kapralaya merga ora tinunggon wujuding pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada nanging kaget atiku kaget rasaku kok ora teka ora memper banget ning atase negara Ngamarta iki lagi wae ketaman pagebluk mayangkara kaya ngene malah Yayi Prabu Puntadewa nampa sowanmu sing ngandhaki yen to Kakang Semar kepengin bangun pura kencana. Coba tak takon karo kowe. Ingkang menang gunake tembung bangun pura kencana kuwi rak mung para Jawata. Gedene para Jawata, cilik para Nalendra ingkang menang gunake tembung bangun pura kencana. Saiki tak takon karo kowe. Bapakmu kuwi derajate apa, Petro? Bapak kula niku nggih derajating batur, bapak kula niku ming derajating Gedibal 17, bapak kula niku ming Panakawan. Apa memper? Apa memper ning atase bapakmu ming derajating batur, teka delangap-delangap ucape arep mbangun pura kencana mongko nggunakake syarat srana ya kuwi pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada. Kamangka sak gendagan iki pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada kuwi nedheng oncat saka negara Ngamarta. Pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada murca saka regemane para Pandhawa. Mula yen to kowe manut kelan pangandikane Rata Ndrawati kowe bali wae. Bali wae matur karo bapakmu. Matur karo bapakmu ora sandadak duweni pangarep-arep arep mbangun pura kencana. Merga ning atase bapakmu derajating Gedibal 17 wong elek nyolok mripat ora ngila karo githoke. Anggepe apa lah kok teko delangap-delangap sampe kepengin bangun pura kencana Petro. Manus maning jajalan sutaning banu iblis lanat strayali binatang September Oktober Januari Februari. Nuwun sewu sinuwun. Paripaksa kula kedah mangsuli dumateng pangandikanipun sinuwun Prabu Ndrawati. Panakawan Bagong ya kuwi arep muni apa? Nuwun sewu kula tak takon riyen sing sepisan saderenge kula nesu-nesu kula tak takon. Kula sowan teng negari Ngamarta. Nggih to? Iya. Kula sowan ngersanipun sinuwun Prabu Puntadewa. Nggih to? Iya, pancen bener. Pancen nyata kowe sowan ngersani Yayi Prabu Darmakusuma. Ha nggih. Sing angka kaliye mesti kemawon nek sing kula suwuni dawuh niku sinuwun Puntadewa, mesti sing maring dawuh niku ugi sinuwun Puntadewa. Lah sakniki nuwun sewu, sampean wonten mriki jejere napa? Aku lungguh ning negara Ngamarta iki jejere Dayah. Lah napa enten critane Dayah kok ngundurke Dayah? Coba kula tak takon. Napa enek critane Dayah kok kon ngongkon mulih karo Dayah sing lagi teka niku napa enten critane? Tur nuwun sewu lho. Sing menang gadhahi pemenang paring dawuh babagan pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada niku ming Pandhawa. Merga pustaka Jamus Miang Jimat Kalimasada niku sing darbeki para Pandhawa. Lah sampean niku senes perangane Pandhawa kok sampean arep melu-melu perkara niki cara kula sing kula suwuni dawuh niku sinuwun Puntadewa dudu kok sampean. Kusik to Panakawan. Aku tak takon karo kowe. Pripun? Iki Yayi Prabu Puntadewa sing maring dawuh Nata Ndrawati kuwi wis dianggep ngibarate Nata Ndrawati kelawan para Pandhawa kuwi kreta jaran sak kusire. Sampeyan jarane kusire wae lah. Kula kinten nek sampeyan jarane terus jengking ngoten niku. Anggepe apa? Maret. Ya yo, yen to pancen ora nrimake karo ature Nata Ndrawati ayo kowe ngejawab apa tak ladene Panakawan. Weh lah, ora iso di sangga enteng iki wong kira. Nggih, pun kula antepi. Truk. Tata piye? Sing mburi kene nesu tandingana. Oh iya. Nek ora nesu tantangan sisan. Oh iya. Engko nek nesu tak sandange wis to. Sing nandingi aku. Oh iya. Bakune saka ngomah komitmene geger bareng. Heeh.
mangkat bareng nek enek perkara tandangi bareng nek entuk dum berdua. Wis kono. Oh iya. Ayo ngenteni wektu sing pas kok ya Le. Kula sakniki ngaten. Kula ora trima karo ngendikane suwun Kresna. Tantrimamu kula ora trima ning atase bapak niku nuwun sewu. Bapak niku gedhi bal 17, bapak niku nadan derajate Panakawan. Ning bapak niku wong kere nanti bandha donya. Ya terus ya. Ha iya. Ning nuwun sewu, bapak niku tata lair pancen bapak niku wong kere, wong elek nyolok pripat, wong gedhi bal 17, wong sing ora duweni derajat pangkat. Ning nuwun sewu, tata batin nek sampean nyawang bapak ngangge permana jati, jati permana tiasing manah rahayu. Bapak niku tanpa beda kaya dene panjalmaning Sang Hyang Ismadi. Sapa, Gong? Ismadi. Nyekel mixer apa piye? Sapa to, Tru? Ismaya. Sang Hyang Ismaya. Sang Hyang Ismaya niku dewa. Sang Hyang Ismaya niku sinten? Kakangne Sang Hyang Manikmaya. Kakangne Bathara Guru. Bapak niku Bathara dosen. Rektor. Niku. Lah sampean nuwun sewu, sampean niku titih Sang Hyang Bathara Wisnu. Wisnu ki apa? Wis Lianu. Wisnu niku sinten? Wisnu niku anake Bathara Guru. Lah otomatis sampean nyeluk bapak niku, Bapak Sang Hyang Ismaya, sampean nyeluk bapak niku kudune sampean nyeluk Pakde. Sampean karo Pakde kok ora ndek tata krama, ora ndek tata trasila. Sageleme dhewe ngunekke bapak kula wong elek nyolok mripat. Cara kula ora trima sinuwun. Yen kowe arep ora trima karo aku kowe njawa. Panakawan Bagong. Ora delangap-delangap ucapmu kaya wani ngregem jimat kaya wani ndelok kesiabang. Yen pancen arep yani kaya wong karo Yayi Prabu Ndrawati modar ora usah sasusur kowe ora. Tandinge, Tru. Ya. Iku wis dadi tenan ya gegere, ya. Adu bacot. Nuwun sewu sakniki musuhe sampean senes kok Bagong ning Petruk kantong bolong. Petruk, wonten dawuh. Adimu Bagong kuwi kandhanono. Kon duweni unggah-ungguh, kon duweni tata trasila karo Yayi Prabu Kresna titih Sang Hyang Bathara Wisnu sageleme dhewe ucape kaya ngono. Ayo. Aku ki matur apa eneke, aku ngendika apa eneke. Bapakmu iku gedhi bal 17, bapakmu derajating Panakawan, bapakmu derajating Nganseplik. Lah kok teko delangap-delangap arep nyilih pustaka Jamus Nyang Jimat Kelima Sada ki anggepe apa? Menggerian. Wonten mriki niku kula sowan ngersanipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Kula nyuwun dawuhipun Sinuwun Prabu Puntadewa. Kula ora butuh ngendikane Sinuwun Prabu Kresna. Nadanta sekeranjang koplak. Pengendikane Nata Ndrawati ning nadanta sekelima. Pengendikane Sinuwun Puntadewa badhe kula agem. Amban nganti ngumpluk cangkeme Nata Ndrawati. Le muni-muni kalih Bagong mboten kula nggih, mboten kula gugum, mboten kula rungokke. Bagong, kowe nyangkem-nyangkemke karo Yayi Prabu Kresna. Wis tandangana ta, Tru, aja meneng bae. Iki aku ya ngenteni selane lek kowe omong e. Mungsuhe sampean sakniki Petruk kantong bolong. Petruk kowe aja sageleme dhewe. Apa wis tak tepitena tekadmu arep wani karo Nata Mandura? Rupak wani, jembar wani, padangane wani, petengane apa meneh? Apa wis tak tepi arep wani karo Nata Ndrawati? Apamu sing tak wedeni? Kan biyen Bagong niku ora tau wedi karo Nata Ndrawati. Merga tuwa Bagong karo Nata Ndrawati. Nek kualat ora bakal mbayani tumrape ngono kan Bagong. Petruk. Apa pancen kowe ora wedi walating Jawata? Kowe wani karo Nata Mandura Prabu Baladewa. Aku ki ratu sing ora tau mampu nantang. Lah kok aku ditantang karo batur wujude kaya dapurmu. Mengkiriyen. Kula niku ora tau wedi karo sampean. Petruk niku wis tuwa. Petruk niku wong tuwa. Nek carane dikandhani halus, niku Petruk gelem nampa ning sakniki Petruk maripaksa klegah wantun kalih Sinuwun Prabu Baladewa. Merga Sinuwun Prabu Baladewa niku tinemune nom, Petruk niku temune werda. Prabu Baladewa niku taruna, Prabu Baladewa niku temune Petruk kantong bolong niku temune tuwa tinimbang Prabu Baladewa. Mula kudune sampean kuwalat nek sampean wani kalih Petruk niku. Ayo ngejawab kowe. Ora mung krembak-krembik, ratu ireng tenteng. Sik tak ngombe ah. Ngarang telakku. Ayo, yen mancen kowe arep ora nrimake karo Nata Ndrawati, ayo dudu nang kene
Papanung neter Kadegdayan. Ayo dudune ngene papanung neter Kadegdayan. Weh, lah kula tantang metu njaba gelut karo Petruk kantong bolong. Kula tantang metu njaba mergo nek jero tambah ragate. Ragat nyontekke. Ayo dudune kene papanung neter Kadegdayan. Medal Jawi sinuwun. Wis metu njaba Koko Prabu Kresna lan Koko Prabu Baladewa ya wis nututi lah kok kowe isih mbegogoke nang kene Bagong kowe leh arep metu kapan Kula niku santai kok Mergo nek metu dhisik kula niku digelani Kok mung sedilit ta Mergo sing mampun kula lamatke teng sirah Bagong wani karo Kresna kakangku pun kula antepi Ndara ning nuwun sewu napa miturute sampean ancas niat gegayane bapak niku lho pun kula tak nanjaken sisan kalih Pandhawa gangsal yen to munggo Prabu Puntadewa gegayane bapakmu kuwi babar pisan ora ana lupute lan ora ana eleke yen to Kakang Semar kepengin bangun makartine para kawula Bagong lahir batos iya lahir batin Ndara Werkudara pripun miturute panjenengan gegayane bapak sing kaya ngoten niku yen to munggo aku Semar kuwi wonge pisan Tite Sang Hyang Wismaya ping pindhone Semar kuwi wonge apik ora tau tumindak goro ora tau atur dura karo para Pandhawa luwih-luwih Semar duwe kegayuhan kang kaya mangkono wah aku sarujuk aku Krumaja ki Ndara Janaka pripun Bagong wonten dawuh ora kuateges aku rubu-rubu gedang karo ingkang dingendikake Kakang Mas Werkudara padane Koko Prabu Puntadewa nanging lahir batin aku ngrumaja nggone bapakmu duwe gegayuhan kang kaya mangkono Ndara kembar asise iya Bagong iya aku manut wae apa kang digayuh dening wong atuwamu ya Kakang Semar Badrana ya oh sing kawogan wae trima-trima wae kok wong kana-kana cepet-cepet Nek ngaten cair nggih sinuwun. Iya, Bagong. Nggih. Njur ngenjang napa le ajeng rawuh teng Karang Kadempel? Ngenteni wektu baline Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada. Ingkang wektu dina iki murca saka negara Ngamarta Bagong. Weh lah iya ya. Ha iki repote iki kudu ngenteni. Terus kula kedah pripun? Bali ana ngersane wong atuwamu Kakang Semar Badrana ya. Matur yen to Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ncat murca saka negara Ngamarta. Ngaten? Iya, Bagong. Oh, nggih. Nggih nek ngaten kula nyuwun pamit nggih sinuwun. Ya sing ati-ati aja kaya bocah cilik. Nggih. Pareng ngati-ati Bagong. Nggih. Ndara Werkudara nyuwun pamit, Ndara. Ngati-ati Panakawan. Nggih. Ndara Janaka nyuwun pamit. Iya ngati-ati Bagong. Ndara Kembar nyuwun pamit. Iya Bagong ngati-ati. Ngati-ati Bagong. Nggih. Pun kula matur Bapak, matur kaya sing jenengan ngendikake wau to sinuwun. Iya, Bagong iya. Matur yen to Pustaka Jamus Myang Jimat Kalimasada ncat. Oh nggih, kula eling-elinge pokoke ature. Iya. Petruk nika kula ndakke kamurkane. Iya, Bagong iya. Saderenge wangsul ben ora sida geger karo Prabu Baladewa. Iya, Bagong iya iya. Pareng iya iya ngati-ati. Wah, jan Petruk ki Pareng nggih Ndara Werkudara. Yo hati-hati Panakawan. Ndara Janaka pareng nggih. Ngati-ati Panakawan Bagong. Ndara Kembar pamit. Iya yo ngati-ati, ngati-ati Panakawan. Petruk kene ora tak ndake, aku ndake kamurkane Petruk, terus aku mulih. Ra nggih ngaten ta sinuwun. Iya Panakawan iya. Pareng iya yo ngati-ati. Petruk kene janji ora tak ndake kamurkane mungsuh Prabu Baladewa, Prabu Baladewa iso dadi bulan-bulanan. Mergo nuwun sewu, Petruk niku dhek mawon bojone dikeprok ngangge anger wae sirahe.
Lho sebabe apa? Lho sampean mboten ngerti ta Petruk niku wonge kodo. Najan kaya ngoten niku Petruk niku wonge wah galake ra jamak-jamak. Mung perkara bojone kleru ngumbahi jeroane Petruk. Kedahe mboten dimar laundry dimar. Lah ra isin ta arep tukange laundry. Bojone kepruk hanger sirahe kok. Mareng sinuwun. Iya Bagong ati-ati. Nggih. Ndara Werkudara mareng pamit karepmu ora karepmu. Waduh. Ndara Janaka mareng wis karepmu mulih karepmu ya ora karepmu. Hah. Sae te. Ngopo kok bali? Dompet kula kecer. Ana ngendi Bagong? Ah, mengke riyen kula wau titik teng mriki niku kaya mak tepluk ngoten niku. Lah banjur isine apa? Perna-perna STNK wonten. BPKB wonten. Dilebokke ning nggon dompet. Nggih. KTP-mu ana ora? Mboten kula tinggal teng Babarsari mriku KTP kula. Lah ana duwite apa ora Bagong? Wonten. Pira? Amane sing ajeng maringi nek niku. Bagong wonten dawuh. Yektine nek pancen kowe arep njaluk dhuwit kelawan panjenengan ingsun ora usah dadak kowe nyemoni kaya ngono kae mau. Ah. Nek ngaten sampeyan ajeng maringi kula. Ora Bagong, wah telek. Mbok omong mau-mau. Ratu Wiyanta nganakke pasewakan ora dikeparengake nggawa dhuwit. Ah nggih pun. Pareng sinuwun. Iya kono kawan. Wonten dawuh. Kowe rak patih to kowe? Nggih. Patih Ndakawana. Nggih, Ki Lurah Bagong. Kalingan ra kowe? Nggih, kemutan. Rumiyin kula asring dipun kanthi nyanyi kalian panjenengan. Ah iya. Nggade terang kowe? Beto. Nyilih 300. Pinten? 300 wae ra sakake engko suruh tak balekke. Estu napa mboten? Sampeyan nyebrak 700 riyen kok kecepene dereng balekke. Kok matur sinuwun Prabu Puntadewa. Nek Bagong nyilih dhuwit 300 kon ngijoli karo Sinuwun Prabu Puntadewa. Oh nggih. Nggih, istakaken dawuh Ki Lurah. Wis aku tak bali. Nggih. Edan ninggal entut barang. Janaka wonten dawuh. Kaegusan Bagong ngentut separan-paran ambune tekan jero kene. Nggih, nuwun pamit madal wasilan.